Batu Mirah, alamatnya Mantren, Tengger Kidul. Umuripun pinten Bu? 3. Karena napa Jombang iki? Riyen lembu. Riyen. Bar lembu terus pake sepuh gantos mendo niki kula. Awal mulanipun pinten ekor yen Bu? Namung kalih. Piye awal iku kalih. Lajeng ngoten kadados kathah dicate nggih damel mam ya damel putune nyuwun. Ngoten terus lajeng ngoten bapake niku nggih sakit enten kalih wulan disadis dosa. Lajeng kalih dosa niku kalih juta 20 juta nika. Damel ngobani pekan niku pake sakit niku. Sakite saking malaria riyen teng Sumatera terus kumat mriki obate mboten enten. Terus lajeng ditumbahne obat teng pundi-pundi mboten cocok ngoten. Terus nggih otomatis nggih panggah diobatne mawon. Pernah sampai pinten Bu sing paling kathah niku Bu? Sing riyen 28 disadis dosa. Kantun 18 terus dida malih kantun ada kalih. Pokoke pun telas kantun 10 napa-napa sakniki tambah malih 16. Niki. Sakniki tasik 16 nggih Bu. Nggih 16 niku pun benjing ban niku pun bulan 12 kantun titik. Lah putune njaluk 6 cah 6 cah 3 loro gak 6 to. Nggih. Wong tuwek ngene iki lho mek guran uthok, ah. Nggih. Lah ngono ku lho mangkane lek wong tuwek jadi paido. Lah gak duwe apa-apa niku ya wae ono. Lah gak duwe apa-apa mae ya wae ono aku muni ngono. Lah riyen niku Bu, tumbase kalih niku saking sadean sapi niku napa saking kerjane jenengan? Kerja ki ambak, kerja bayaran kula. Regane sapi niku pun mboten enten duwe pun total telas pokoke telas blas. Damel gawe emper omah telas pokoke niku mboten gadah yatra. Terus kerja teng Kuwak niku buruh rumah tangga niku lho Mas, toko nggone. Sampeyan paling ya kenal toko kono ki nggone. Ya kuwi terus langsung iso tuku wedhus, ya tuku semes. Rasah critane jaman biyen wis ora Mas, aja omong yo cara aku kudu nangis cerita jaman biyen tenan. Negara nangis ngene anakku jek cilik-cilik bayar sekolah ra iso. Aku nlongso biyen Mas. Karewange anakku jek cilik-cilik bayar sekolah ra iso golek utangan nyandi sin ngono biyen. Saestu Mas yen. Mulai nangis, jangane kathah nangis ae ngono. Walah lele patra yo gak enek apa ngono jaman biyen. Wis saiki alhamdulillah. Mangkane saiki gedhen aku biyen karo makku dijangane lompong saiki gak. Jangan lompong dijangan kathah salah biyen Mas tenan. Critane biyen longso Mas yen tak ngajeng. Ada nyambut gawe ya arang sing ngongkon pake niku. Bapake nyambute napa Bu? Nggih macul, nggih pokoke nggih buruh-buruh ketani nggih tiang-tiang ngoten niku. Terus iki alhamdulillah diwehi sawah. Mboke bumi 70, mboke kan meninggal. Pak yo meninggal sawah iki bumine 350 dibagi cah 5. Alhamdulillah sanggara kuwi. Ya wis tandur-tanduri apa, jagung apa kacang ngoten iku. Nyeten iki sedinten nangon ping pinten Bu? Ping kalih. Mengke jam gangsal matuk pun. Lek enjing jam pinten? Jam 8 budal berangkat, tenggo matuke jam 11 12. Lek sore. Sore jam 1 berangkat, matuk jam gangsal. Niku mboten dingon suket niku mboten pun. Dingon mawon. Lae di kei suketnya mboten dingon mbak-mbak. Di sini aku amat mbak-mbak. Kulino dingon gak dingon. Tapi pernah napa mboten Bu mriki mboten nangon terus pas napa sukete telas ngoten? Mboten enten telas suket niki ya suket. Panas ngoten mboten. Mboten panggah suket niki. Mengke lak mriki mboten enten arang kading teng kebon niku. Oh nggih. Kebon niku enten. Nggih mboten tebing nggih. Mboten. Jane kali tiang-tiang kon nangon terus tembong. Gah diku ketrak montor engko aku. Lha wong enten mobil wedhus enten mobil malah mantuk-mantuk ngene gak gelem minggir ya. Repegel rasane. Kok ana mobil kok malah mantuk-mantuk. Sopir ya guyu kekelene. Sik Mas tak inggene ya Mas aku. Mboten.
Mboten nate cali wedhus ngoten iki. Niku lak manak nggih mboten semertiyang dadi anak isan. Mboten nate nulungi anake kula nggih. Loro wis metu anake mek ngono wis gak beda wedhus Jawa ngopeni wedhus Jawa no. Dik leren nyekel iki belas niku mboten nyekel. Sak wulan biasanya pun manak pinten Bu biasanya pun? Anu 5 wulan pisan. 5 wulan nggih. Setahun pindho. Tahun niku setunggal lek sedaya niku misale di rata-rata Babon. sak wulan niku manak pinten Bu? Sak wulan lek babon papat. Babon papat. Ya 8 no. 8 nggih. Pak manak kabeh. Lha iki tok sing mati keloran loro, mati loro. Nggih. Kaget apa ne jenenge Pak. Manake biasanya pinten-pinten Bu manake? Kalih-kalih. Kadang nggih enten sing setunggal. Enten sing tiga mesti mati sitok pegel aku. Kalah karo kanca-kancane. Mboten tamtu wedhus ngoten iki nggih. Niku lak manak teng mriki ya. Kalih niku. Anake kalih niku. Nggih kula ngon. Heeh. Kula ngon manake mek tak jarne mawon. Loro terus mlaku. Mbok layah mulih melok mulih ngono tok. Heeh. Gak mau nyapa gendong wedhus cilik. Wong cempel air iso mlaku kok iso. Berair iso mlaku bar dilati mbokne setes kok. Terus banyu susune mbokne netes. Lah ndek pojokan mriku lah ndek redone kalih ana. Ya niku ndi lele ka. Cilik-cilik nika. Nggih. Loro ana. Lha iki to benjar niki. Niki kalih Nikola anake. Nggih. Ngeten iki lek sak wulan nyade pinten biasanipun? Iku ya ora tau adol, agak ada sitok nggih mangan wong loro ya wis cukup. Ada paling 3,5 juta ya. Nggih mangan wong loro sampe. Nggih. Apa nih? Nyadine niku Gak mesti, Mas. Pokoknya gak ada beras adol ya. Gak ada beras adol. Lha korban ora duwe beras ya panggah bingung ya mangan selakane. Selak mangan ya. nggih. Wong ngenteni korban. Lah pernah nyade pas korban ngeten niku Bu? Kerep. Nggih. Korban ya untuk 3.500 rata-rata. Nggih. Paling kathah korban niku nyade pinten Bu? Kula Nggih. gak mesti Mas maraino ya. Kadang loro, kadang ya telu, kadang sitok ngono tok. Nggih. Gak mesti. Sajane iki wayahe korban iki kae papat, tapi putune njaluk kabeh ya ora sida. Ora adol blas iki malahan. Korban iki kae belas. Lah gedhekne dingge sunat iki. Iki gedhekne nggih sunat cuk tang bulan 12 iki prayo cah telu wae. Diko 6 lho karek pira karek 10 cilik-cilik arep babon tok. Nggih. Saking ternake jenengan napa angon iki pun jenengan pun pernah korban nggih Bu? Kula mak dereng bapak kula arep kumpul, kula korbane, kula benjing tosi anak-anak isih niku. Malah bapakku karo mbokku tak dhisikne pisan. Mara tuwa karo bapak sing bapakku asli Betet. Kan aku asli Betet to, Mas. Niku korban saking angone niki nggih. Nggih, sakwehane mbokku karo pakku. Terus sing kene ya mbokku karo pakku. Sajane ya taun somben kuwi. Lah sak dijaluk putune ya mbuh ngenteni kapan neh. Rong korban aku malahan. Aku malah rong korban blas. Iki korban piye? Ngeten iki pernah nate enten cerita sing napa tentang pas iki sing saged jenengan eling-eling ngoten Bu pas ternak kenging napa entah Mati. mati napa-napa jenengan Bu, sedih mati napa tau. pripun? Mati mendem anu godhong telo tempe. Telo godhong telo kuwi diteles dipakakne. Cimakane pake mati papat. Nah, eling aku ya mati papat kuwi. Hah? Oh, telo kasepek kuwi. Kuwi lak makane kuwi kudu di PP dhisik. Lak langsung dipakakne mendem. Mendem akhirnya gak ketuwuhan mati. Kuwi tau. Terus no sing sitoke loro iki putuku mara rene lahir didusi karo banyu dikramasi dianduki mati loro. Putuku sing Kediri. Mbah, dhisik tak dusane ya, aku gak ero. Lah gitu tak dusi piye bae digolekne banyu didusi disamponi.
umur 5 dina mati loro san. Ya musuh tah cilik-cilik ya pine. Nggih. Wis ben aku ya muni ngono. Lah riyen pertama riyen tumbas pinten Bu riyen? Jenengan pas tumbas pertama riyen kok ten peken niku. Setunggal. Maksudnya regine. Regine alah dik cilik kae no. 400 apa 500 aku selalu wali ya 500 kayaan. Terus tuku lanang neh 600 nggih lanangan. Pokoknya pendak kliwon ya Mas. Tukuku pendak kliwon. Bar tuku sing wedok terus tuku lanange nang kliwon. Dadi dhuwit 1 juta 200 sih lah loro. Nggih. Ya wis kuwi tok biyen. Tasik anak, tasik lanang. Heeh, jek anu bisa ndek kono wis ndek nggon aku meteng-meteng anake 3. Pertama 3 aku bingung tak golekne dot. Tak golekne dot supaya ben ngenger. Ya wis urip kabeh, bisa urip kabeh. Terus anakne 3 mati sitok. Wis tenan ngopeni udis ini tenan ladane. Lah niki lahane sinten niki Bu? Anu Kaden tasik sedereke bojo kula tapi griyane cah nganom. Niki Bu pas angon ngeten iki nate diseneni tiyang napa mboten? Mboten. Mboten nate nggih. Pun lahane Sing nyeneni sapa lho wonge upama diseneni aku ya ngalih wong dodol duduk gonku aku. Tapi mboten enten sing nyeneni Mas malah anu. Malahane piye bejamu ya. Kowe entuk lahan sakmono kae mbane heeh nggih angon dhuwit sak. terus ayam nggih ten desa niku Bu nggih. Heeh lah nek panenan. Lah kene panenan. Bu lah riyen jenengan waktu alit ngoten niku riyen cita-citane jenengan napa to Bu? Ruyen tapi pas riyen alit niku cita-citane jenengan pernah pas enem niku cita. Oh, cita-citaku ya pengen duwe, pengen nyambut gawe penak. Lah esuk rabi supaya ben penak kabeh. Aku arep bojoku ben penak ngono. Tapi ya ora keturutan dadi pegawaian. Sekolah riyen ngantos napa Bu? Ade. Lah cita-cita mbedhe ya ngene. Sok lek rabi anakmu sok bakal dadi lurah. Anu juang sing pinter ngono. Lho saiki ya diomong ngono ku ya ora kena aku. Beda karepe dhewe, malah sisi tok nyambut gawe kuli batu, sisi tok nyambut gawe bapak alun, sisi toke angkat berat di glesiran. Musim brambang bawang niku mah di glesir. Ngono ki kayane ya rada memper ya. Sakniki napa kepinginane panjenengan ten Ngajeng niku pripun Bu? Aku penginku, Nggih. penginku aku nih ya nyekel duit akeh. Nyekel duit akeh tur penak wis gak nyambut gawe karo angon karo mangan-mangan. Ngoten mawon nggih. Terus kepinginane angone niki wedhuse tambah kathah napa pripun ngoten? Ya tambah kathah to angon. Terus lek Mesir tuku apa? Sing disusahi Mas. Buan akeh dadi dhuwit ku lontrong-soyan, ada wedhus neh. Ngono. Ya iso kok ngumpuk ya to Mas. Lumpuke teng anak-anak buan, lek dhuwure mantu lho piye gak penak. Tapi untungnya Mas iki nek corona gak patek nemen ya. Gak patek nemen. Cocok iku gak enek buah. Belas gak enek buan. Tenan. Untung nek corona gak enek buan aku ngono. Tenan ya Allah. Pi biasa ini sampai 3 4 5 Mas yang ketemu. Wong tonjokan jan. Ya Allah aku. Enten hikmahe berarti corona niki. Lha piye gak enek wong mantu kok. Ya nggih. Lah kandange ten griya niku ukuran pinten musuh pinten Bu? Ya Allah Mas, delok kandange jebret ra cuk kanu. Ya Allah Rana, arepe tak tukokne anu ki wedi apa-apa ya ora nek dhuwit lho Mas, piye to? Jawaku arep ada kuwi lho putune, "Mbah aja mbok dol aku sok ben sunate," ngono njaluk. Nggih, damel laki kon. Heeh. Lha kuwi jawaku tak ado sitok pak nggih kandang. Nggone iki jembrot wedhusku biyen putih-putih Mas. Nggih. Bisa jembrot kaya ngono kuwi. Apa ada wedhus ora iso sebab ora iso iki. Wis putune jatah njaluk. Awe tak dol engko ya eman-eman esuk engko tuku neh ya lak iso aku ngono lho. Jawaku ngono ndingi arepe nyilih dhuwit anakku kok dilokne pakine merasa ngrusui anak bah jebrot ya. Jawaku penyilih 2000 ae tak nggih gawe kandang ngono lho. Lah kok karo pake muni aja ngrusui anak. Aisyah ya wis. Kula ngesakne lak turune wedhus yo kangelan. Nggone jembrot to Mas jenengan tingali lah mboten-mboten. Anek sing ngutangi dhuwit nih tapi aku yo lak anek ngutangi dhuwit bang yo gak. Nggih, nggih malah
Aku yang ngene ya teng mriki diparani Bang. Bu jeneng butuh ya mboten. Kula purun utang tapi mau nyaur aku yang ngono. Gela aku ngono. Lah wong Bang tawakne aku lha aku duwe kaya mesti ya kan iso seter to Mas. Lah penggane ngene ora entuk dhuwit iki wong ki mangane melok wedhus e. Lah piye lah ganti beras ada wedhus sitok dimangan sak blonjone. Nah. Ya gula pake gula kopi, pake ra tau leren. Untung bojoku kok klebet mbako Mas. Pomo rokok niki kira ya wis ra nutut. Terus saking ngangon iki tok cukup nggih damel mesti damel keseharian ini nggih. Sajane pomo anu lah gak nyambi-nyambi ya ora cukup jawi anake. Maksud ki lek cukupe ki ya ngirit-ngirit Mas. Pomo ada wedhus sitok iki ngirit nemen wis mangan ya wis mangan go ambek sambel tok wis gak tau mangan iwak apa tahu tempe gak wis. Ya cuma iku lek nek kulup ngono kok nek lambe 2000 dikrawu wis dimangan ngono Mas. Gak tahu aku mangan enak-enak ngono. Mergo lek anu anakku teko niku sing melok anu depot kuwi. Ngono kuwi kadang ya digawani lawuh ya diwehi ngono. Ya mak tak bagi ngono kuwi ya manen iwake. Alah Mas nyritakne aku tak menrongso Mas. Mangane gak tahu enak-enak sambel terong ngono kuwi tok wis. Engko lek nek kula bodhong kates dong telo kuwi golekne klopo 2000 dikrawu nggih mangan wis wareg. Nggih ganjel weteng. TS Grow premix sapi, kambing, dan domba. Suplemen pakan ternak dengan jaminan peningkatan bobot badan maksimal, produktivitas susu, mengurangi tingkat stres dan meningkatkan daya tahan tubuh ternak Anda. Hindari berbagai penyakit ternak karena permasalahan kekurangan mineral dan vitamin pada ternak Anda hanya dengan penggunaan 1% premix TS Grow dari 100% ransum pakan ternak per hari.